Beri tepuk tangan kepada Tamar Abu Bakar. A few moments later. Woi, guys. Arep padha nandi to jane? Rame-rame men. Jenengan tanglet, jenengan bertanglet-tanglet. Oh, takoni tenanan kok. Ya iya, takoni tenanan malah tanglet-tanglet. Lah pripun? Lah mboten pripun-pripun. Gempun. Nggih. Walah pancen bocah ra genep. Lah iya. Warasi kurang saon. Wis, cah gemblong kaya ngono ki rasa diladeni. Lho, Gus. Ape bakar-bakar gune tanggal lo? Lho, rek. Apa ra saiki malam Jumat to? Jumat kliwon meneh. Apa ra padha yasinan to? Ya ben sing yasinan ya ben yasinan, sing bakar-bakar ya ben bakar-bakar. Lho, Gus. Apa ra roh to? Enek grup lo. BBC. Bakar-bakar cup. Yo yo ra ngono lho rek. Bakar-bakar iki yo nek waktune dhewe. Saiki malam Jumat, iki wayahe yasinan. Iya lho, guys. Malam Jumat iki wayahe yasinan, ora bakar-bakar. Yo wis. Awakmu ra sambil bakar-bakar yo. Yo milu to. Ih, mikes. Bikin kesel. Ya wis karepmu, ape bakar-bakar apa yasinan. Sing penting aku wis ngilingne. Ya wis, ayo rek, lanjut bakar-bakar. Ayo. Bakar-bakar yasinan. Bakar-bakar yasinan. Ih, jadi pusing. Iki enak bakar apa ya? Lah menurutku bakar iwak ae. Lah iwak apa enak e? Aha, iwak lele berkepala ndas. Eh, kudu iwak ndas berkepala lele lo. Halo, buka pintu. Aku tiba. Suara apa kae? Hah? Cepak. Hei, utu. Si. Sejal. Setan. Nah. Loh, setan. Loh. Setan kok mati koyo banci ae. Ih. Apa sih? Setan! Wah, setan! Wah, aku mati lah, ada setan ya. Apa arep modar yo? Waduh, iki nek modar dadi kancane dhewe piye iki? Lah piye kun? Lah piye cong? Aha, iki mending dhewe tinggal ae. Yo wis, tinggal ae yo. Gus. Mana aku, Gus? Tu
Tenang, tenang. Enak apa, enak apa? Gus, mau ketemu setan nih kono. Loh, loh, lah kae. Ngapa Beti kejang-kejang? Loh, Bet, kowe ngapa, Bet? Aku mau ketemu setan. Makane lek diomongi ki aja ngengkel. Malam Jumat ki wayahe asinan, bukane bakar-bakar. Lah piye lo Gus? Kok ini ki ora iso ngaji? Pulak no sekolah ning aliyah mengko diajari ben iso ngaji koyo aku. Gus Gus, burimu Gus. Ane anu Gus. Anu apa to? Anu Gus, setan. Wes to, dhewe ki ora leh wedi karo setan. Karena Allah pernah berfirman dalam Quran surat Al-Imran ayat 175. Seto Gus, kuwi lho burimu. Wah, kaget. Tenang, tenang. Mending dhewe saiki ndonga ben setane minggat. Nggih, Gus, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terokno. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma salli ala sayyidina. Orang ngono. Ngene. Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Gus, Gus, sadar Gus. Gus, sadar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya wis, awakmu kabeh amin-amin ae, tak aku ae sing donga. Nggih, Gus, nggih. Allahumma inni zaman suniq. Amin. Wa inni bulan azaib. Amin. Wa sanaq suniq cari-cari duit. Amin. Mau pinjam duit wa amas suniq. Amin. Kawan-kawan fada felit. Amin. Kepada sakit pusing malilit. Amin. Tidur pun sulit. Amin. Pemasukan sadikit. Amin. Au kepala ini rasanya apik. Amin. Kali ada Rasul Sadiqit. Amin. Kirimin, kirimin. Amin. Nah, kan setannya saiki wis hilang. Mending dhewe saiki balik. Nggih, persiapan perpisahane dhewe sesuk. Nggih, Gus, nggih. Selamat ya, Surya. Ayo kali.